Gegono tumuju swarga. Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 8 April taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 8 ayat 21 tekan ayat 30. Sinambi ngresepake sesawangan mega kang pating jrumbul gumelar ing sangisor montor mabur kang ndak tumpaki. Pikiranku nglantur tekan ngendi-endi. Sajake swarga ki kaya ngene iki ya kahanane. Jembar tanpa wangenan, indah tanpa kantenan. Kae megane nggontra kaya dampar. Lah sing kae megane nggontra kaya wong jejogetan. Ibu senenge menawa urip jroning kaendahan kaya mengkene iki. Mega-mega putih memplak nggambarake suci lan resik ing urip, dene jiwa rinasa bebas merdika. Bisa mlumpat mrono, bisa mlumpat mrene sinambi tetembangan muji Allah Pangeran. Aku njur eling marang Pak Pilot sing nglakokake montor mabur iki. Matur nuwun Pak Pilot, awit saking kawasisan panjenengan kula saged ngegono ngicipi swarga. Gegambaran numpak montor maburing cecala bari kemeliwering pikiranku rikala nglelimbang sabda dalem Gusti dina iki. Ana swasana kang memper. Iki bab pratilan dalem marang wong akeh, bab jagat dhuwur lan jagat ngisor kang kekarone ora bisa ditemokake utawa disawijekake. Aku bakal lunga lan kowe bakal padha goleki aku, ananging kowe bakal mati krana dosamu. Menyang papan aku lunga, ora kira kowe bisa mrana. Asalmu saka ngisor, aku saka dhuwur. Kowe saka donya kene, aku ora saka donya kene. Mula menawa kowe ora percaya menawa ya aku iki panjenengane, kowe bakal mati jroning dosamu. Telung perkara bisa kaonceki saka sabda dalem Gusti dina iki. Sepisan tumrap wong Katolik, akasa utawa jagat dhuwur dadi gegambarane swarga kang ing kono dumadi urip langgeng tanpa wangenan watese suwene. Marga swarga mujudake jagating roh, mula kang bisa urip ing kono ya kang asipat roh, kang bisa nuhoni pranataning Allah Maha Roh kang nguasani jagat mau. Kapindho, sapa kang kepengin urip ing kono kudu percaya marang paraga kang pirsa dalan tumuju papan kono sarta gelem ngetut panjenengane. Percaya tegese ngakoni menawa paraga mau temen-temen saka kono asale sarta nuhoni apa kang dadi piwulang lan dawuh-dawuhe. Katelu, paraga kang kakerepake ora ana liya ya Gusti Yesus piyambak, Sang Allah Putra kang kautus Allah Hyang Rama ngirit manungsa tumuju kono. Panjenengane mulangake umat manungsa supaya padha ngestokake dawuh karsa dalam Allah Hyang Rama minangka karcis lumebu swarga. Sapa kang kepengin ngenyam urip mulya langgeng, dheweke kudu munjer manter tumenga ing panyawang marang panjenengane, kaya wong-wong Israel kang nemu urip rikala tumenga nyawang ula tembaga kang kaadegake ing ora-ora samun. Tumenga munjer manter ing panyawang uga ngemu teges pasrah sumarah ing panjenengane. Para tresna dalam kinasih, Gusti Yesus mono Sang Pilot kaslametan kang pirsa cara lan dalan tumuju kasuwargan. Monggo sinambi tumenga munjer manter ngenerake panyawang katur panjenengane, kita wujudake piwulang dawuh lan karsa dalem mligine ing mangsa prapaskah iki. Sebab ora ana wong ketuk ing swarga tanpa percaya marang panjenengane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semanuwun awit kekeran wedharan sabda dalem dinten menika ingkang ngedahaken kawula pitados dumateng panjenengan menawi kepingin slamet. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.